Ya. Mesti ngono kuwi lho, nang stadion dolanan HP terus mbudeki nek dicelukino. Nyapa to, Mah? SMS sapa to? Rendomu to? Dolanan game lho. Alah, mesti sang. Aku mau petukan rendomu. Petuk neng ndi? Ini ngisor, yang saning kolam pas aku mlaku-mlaku. Mbok takoni apa? Tak takoki nyapu mbek kene, Mbak. Aku ngono jare ngenteni Mas ngenteni raimu lho ya. Lho kok jaran ora nyandak rai ra iso ya. Terus aku kan penasaran. Terus tak takoki, Mbak, sana nyapa to kok seneng karo Mas Jike di bojo ya. Aku tapi anu kok, Mbak. Aku seneng Mas Jike soalnya wong ganteng. Rangkasanmu belum ganteng ya. Tara yo ganteng tenan lho. Yo kowe ganteng iya, makanya aku terus tenan. Wis nang kono, temparan ngono lho, ngenteni ning kono garing tenan ya. Lah iya. Yo sangune, Mah. Enak ya. Enak ning saku. Juga duwe ning guntas yang Asine neng ndi? kamar nih. Cukup dhewe ya. Yo ndang kono aku udah senam lho. Kuwi celanamu mbok ganti ra kuwi. Delok lho. Ngapel-ngapeli wong iso celanane iso jebol kabeh kaya ngono kuwi lho. Ya wong. Tara golek celana sing enek jendelane lho, ben isis. Sampe ngono. Wong sing rapi. Yo.